Yo. Dari Sabang sampai Merauke. Selamat sore. Nah, wilujeng sonten. Nah iki lho. Sok-soke nyelekke wong tuwa iki nek iki. Mula. Ha ning ya sak ora-orane sing jenenge uyah seni pancen ngendi-endi ngono kuwi kok. Beda karo uyahe bibit. Janmo tan kena kinira. Ha iya ngene iki. Kamangka tarep sak umure genduk. Heeh. Lumrahe basa Jawa nak mah ramudeng. Malah ning ewa semono Dik Mul. Kok selamat sore mah le sonten. Apa ora ngecelekke wong. Ah iya. Mergone apa sing jenenge saiki ning nggon pendidikan kuwi mulai TK SD nganti dhuwur ki ora ning pelajaran basa Jawa ki ora ana. Enek unen-unen piye wong Jawa ilang jawane. Sa terkadang sing wong luar wae basa Jawane mah alus. Sing wong Indonesia ana sebagian basa Jawa ra mudeng blas. Nah, kaya to ya ana. Nuwun sewu pinaringan asma sinten? Tia. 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 Mboten tiara to niki. Mboten. Menika badhe ngaturaken menapa? Langgam lewong. Langgam lewong. Lho. Nyolong pethek. Iki sesuk anggere iki wis gelem setar. Ibune mung gari tong-tong bolong demerang duwe sapi. Gur kari nampani. Ha iya. Nah, ning ya ora wong Mbak Yu ki isih sentosa kok. Oh iya. Tenan. Berarti 15 tahun yang akan datang insya Allah isih pinaringan payu. Nah, iki sing jenenge Kara Manut Lanjaran jeneng ngene iki. Iya. Ibuke sinden. Iya, ning Pak jenenge Edalang. Heeh. Iki besok upama wis rampung SMP. Heeh. Langsung SMKI. Ning saiki isi ning ampun desain isik gitu nggih. Wah. Mangga. Anu nyuwun gungan bawanipun Pak De Bibit. Oh nggih. No. Ning ngapunten nduk kula lagi ajar. Ora apa-apa. Nggih. Kuwi ajar kuwi lagi arep lekas waras to kuwi. Iya. Nek cara kula pun beda kalih Mul. Nek Mul niku le didol namung swara. Ha. Mula nek suarane rusak ya ora payu. Ora payu. Beda karo Mas Bibit. Ayo nek liyane wis raneng ya tekone le didol ya. Ora kok Demul. Iki yakin aku wis insap. Alhamdulillah melu seneng. Siang telu
yuk.